Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasadid al ayah. Para lenggah kakung wiwah putri kang tansah sinongsong karahayon. Monggo ingkang kaping sepisan kita tansah muji syukur dumateng karsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kirana panjenengan sami kita sedaya saged tempal manunggal wonten teladan mriki kanthi rahayu nir ing sami wala. Buat dengan rupain salawat masalah kita tetap pujuk sumatang tujuan kita Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amkio, buat ini kita akhir samangki kita sedaya pingabau sahabatipun. Amin ya robbal alamin. Dumateng para sepuh, bini sepuh aji sepuh. Ingkang sampun pono ing pamawaso lebtu ing pitutur ingkang tansah dahat kawula teni. Dumateng para ustad ustaya, para kiai ibu nyai ingkang rinten kelawan halu tansah sinani kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri ingkang tansah kita taati. Dumateng pangembating praja, para santri nagari ingkang patos dados pandhapatunge para kawula dasih ingkang tansah kinurmatan. Nggih matur sebanun panuwun kang tanpa pepindhan kunjuk dumateng ingkang ngabukti Mas Mul dalasan Mbak Ani. Famili kita pribadi bul, wonten adicara kang kadiluhung, kasenungguh dene kanca-kanca Sekar Gumelar, kasenungguh dene widodari cacahipun 3 widodari. Mugi-mugi adicara wonten kalondhangan sapunika kalis ing sambikala ngantos paripurna ing adicara. Amin ya rabbal. Kasenungguh dene Bima Audio bul, mandiri video syuting. Kita topangaken setunggal setunggal. Nggih. Widodari ingkang nderek gumyak swasana wonten kalondhangan dalu punika. Ingkang kula sebat asmanipun kula aturi jumeneng jengkar saking Palenggan tumuju Sasana Wiwaha. Monggo kaping sepisan widodari ingkang mijil saking Laladan Trenggalek Jawa Timur. Wonten diajeng Lina Katulistiwa. Yuk.
wondene widodari ingkang angka kaping kalih. Kula aturi jengkar saking mrenggan widodari Mijil saking tlatah Kota Kretek Kudus. Diajeng Iva Nadifa Sekar Benar. Oga pamungkas widodari dalu punika ingkang mijil saking laladan Kutha Malang Batu, Bol, Jawa Timur. Wonten diajeng Jawa Timur. Ica Sri Tanjung. Jumeneng, Nduk. Apa ini? Ya. Waduh, ini sing dadek sapa ta iki? Kaya ngecaki jering. Oh iya. Ya Pak, derek tetepangan yo, derek tetepangan. Daerah Topangan, senaoso sampun kenal. Iya. Tapi hilang live streaming kok. Iya. Ya, oke. Kalau pribadi dua seralalala MC sing paling barik di desa Indonesia. Ugi derek tetepangan kawula piyambak MC akhirnya Indonesia. Timbul Jaya kanthi Sesanti. Terus karya tatani bumi kanthi nguri-nguri kabudayan Jawi. Terimalah salam Sekar Gumelar membela yang bayar. Wonten diajeng Lina Katulistiwa, wonten diajeng Iva Sandora, wonten diajeng Ita Sri Tanjung. Kasenungkuyung dening kanca-kanca seniman Sriwati wonten Laladan Kabupaten Jepara. Campur sarine apa, Nduk? Sekar Gumelar Mas. Jargone apa, Nduk? Membela yang bayar. Campur sarine apa, Nduk? Sekar Gumelar lagi. Masukkan lo. Sekar Gumelar
Pungkasan koyong dene Bima Audio Mandiri. Kanthi adicara ingkang aduliwung nuninje walimatun salamah. Kaipur dene kanca-kanca seniman seniwati saking Sekar Gemelar. Campur sarine apa, Nduk? Sekar Gemelar Mas. Jargone tetep apa, Nduk? Membela yang bayar. Campur sarine apa, Nduk? Sekar Gemelar lagi. Masuk atuh. Ya Allah, Eh. campur sari kaya bang.